Sastra Jendra Hayuningrat. Yu, mboten nggak maling ha. Satu Sastra Dinja Pangruwating Diyu to iki. Ya to. Sastra Jendra Yuningrat Sastra. Lah ini tegese apa, Mbah? Lah niku pun pokok dinak satu persatu. Sastrane tegese ilmu to pulang. Nggih. Jo Indra niku sang isentime harjane Indra. Heeh. Yu niku saking isenting Diyu, Diyu niku dewa, Diyu niku raksa. Nggih. Utawi ala utawi murka. Ningrat niku aneng rat lan niku batin. Aneh batin. Dadi sastra Jendra Yuningrat niku sing dikarepke ilmu raharjaning Indra Diyu kang ana sajroning batin. Supaya Indra Diyu niku iso lumpuh, iso terpadam, memadamkan Indra Diyu dengan menggunakan ajaran hitung perkara. Kan ngoten iki sana padam ngoten niku. Terus iki enek jabarane tentang Indra mulai Indra telinga, netra, grana, lidah iki werdine piye, Mbah? Nah, setiap manusia niku kan gadhahi indra 6 perkara. Nggih. Nah. Indra netra. Nggih. Niku alise pandulu. Nggih. Indra netra, indra karna niku pangrungu. Nggih. Indra grana niku pangganda. Nggih. Lajeng indra lidah niku pangenyam, ngrasake panganan. Lajeng nomor 6 indra raga niku panggrayang, digawe iki gatel, iki lara duwit. Indra pikir yang keenam adalah gerak-geraknya pikiran. Kan ngoten niku. Nggih, terus kemudian sakjroning Panca Indra atau Indrama ana rasa. Rasa ana 6 perkara. Werdine apa, Mbah? Nah niku. Nggih. Sakjroning Indra niku rasa. Ya menika rasa nggih 6 perkara. Rasa telinga ning asih krungu. Nggih. Krungu kari pokoke beda. Nek krungu niku ora jarak, nek nang ngrungokke jarak. Ya, Lah nek rasa telinga lajeng rasa netra. Rasane weruh. Weruh kali ngetke benten, ngetke jarak, nek weruh ora jarak. Ya. Nggih. Lajeng ingkang nomor 3 indra grana. Nggih. Indra grana iku nggondo. Wah, kowe iki ngentut, wah rokokmu ambune seger banget. Niku kan sing bergerak kan niku. Lah didake sajroning indra grana niku mempunyai tugas dua jalur. Nggih, tugase. Niku diarani arane sari rasa. Oh. Dados gerake mlebu metune napas niki kejawi nggondo rasa sing nggondo rasa apa wangi apa bacin. Juga berguna untuk mengatur pernapasan. Jare saya rasa ngoten niku. Jalan pengaturan pernapasan niku nek dilakukan secara sampai diulang-ulang sampai ke alam bawah sadar niku diarani wong niku saged masuk dengan dateng alam aswung. Nek pikiran manusia niku saged masuk dateng alam aswung mriku dalam keadaan suwung niku kita mendapat jawaban dari Tuhan Yang Maha Esa. Apa yang dibutuhkan. Nah jawaban itu ya benar. Maka nek pun entuk jawab dari yang maha kuasa, jawaban itu bukan rekayasa. Marga sifat rekayasa niku itu tulis wonten ing serat Wedatama belum tentu benar, belum tentu rekayasanya belum tentu ada kebenarannya akan ngoten niku. Ya, terus kemudian lanjut yang nomor sekawan, rasa lidah, Mbak. Rasa lidah mau kan rasa grana. Nggih, rasa lidah nggih niku ngrasake panganan sate iki napa nane mat
oh anu iki wedang kopi iki seger. Ini kan sing anu kan lidah. Iya, nggih. Lajeng rasa raga. Nggih. Rasane raga niku grayang. Grayang. Ya, diraba, digrayang. Diraba, nggih. grayang. Nggih. Lah nek rasa pikir ngene iku rasane pikiran iku rumangsa. Rumangsa. Iya. Marga setiap manusia mempunyai rasa. Cara anune gampang tembung ana apa nggih apa nggih. Rasa rumangsa. Iya, paham. Rumangsa. Nggih. Lah rumangsane manusia niku menurut ajaran niku terbagi dari 10 urutan. Nggih. Sing nomor 1 rasa judet utawa rasa cilaka utawa rasa bingung. Ya, nomor 1, nomor loro. Sing nomor loro maglem niku Nomor loro rasa nomor kali rasa rumangsa isih luwe ya. Kan setiap manusia mbok jabatan dhuwur kan ya dibutuh luwe. Nomor 3 rasa murka. Nggih. Murka niku rasa muring. Anu kondang-dang wedang ora ndang anu kan contone ngaten niku. Wedang diteslang lairang ora ndang metu. Nggih. Rasa muring contone ngaten niku. Nggih, terus nomor 4 rasa ingin menang sendiri. Rasa kebinatangan. Ingin menang sendiri iki pokoke aku kudu entuk suka dhewe. Anu pomo dundum anu napa aku kok njele suka dhewe. Rasa napa anu serakah. Nggih. Rasa meri, rasa serakah pokoke kudu menang dhewe. Nggih. Terus nomor 5 rangsa menungsa menerus isining dosa iki maksude werdine apa, Mbak? Lah niku ngaten. Niku awit saking dawuhe Hyang Kusuma sing kula tampi saking wau saking alam gawe niku rasa menungsa tegese menus isine dosa. Heeh. Lah dene nang endi? Kok menungsa kok menus dosa? Aku cara wangi 125 karewan poso saben sasi poso sasi itu kok ijik dosa. Dununge dosa adalah manusia makan madang sing butuhke lawuh. Anane dosa niku madang sing butuhke lawuh. Nek madang ora butuhke lawuh ora itu serang dosa. Iya. Masa sampean anu telat-telat Mas Goto. Iya. Samanya ora sampean Nggih, paham. Terus yang nomor 6 rasa bunga. Rasa bunga niku di saat kita niku pamane rasa bunga niku entuk rezeki pamane entuk dana donatur ke pundi ya entuk hadiah kenapa ya sedulurku sing bertahun-tahun ora njantile kok gelem njantile rene ndaran njantile gawake oleh-oleh apa senengku. Kan dalan di saat ini kan merasa bunga. Bunga ngaten niku. Terus yang kepitu rasa pengen weruh, ingin tahu. Rasa ingin tahu niku nggih pamane rasa ingin tahu niku ngeten. Aku ki entuk kabar jare sedulurku tabrakan aneng kentangan. Oh, aku ndang gegek kaya ngopo bocah iki wong sing lara ana gugup banget aku kudu teko kentangan dan suruh. Rasa ingin tahu ngoten niku. Nggih. Kejawen niku rasa ingin nggih bener ngoten niku. Nggih. Terus ling nomor 8 rasa kudu bisa. Maksudnya kudu bisa piye? Rasa kudu bisa iki rasa piye? Rasa kudu bisa niku maksudnya ngeten lho, maksudnya nek masih di dalam bangku sekolah niku contohnya nggih ulangan Pak Guru kok ngono. Aku berusaha supaya bisa menjawab pertanyaan Pak Guru kae.
rada kudu bisa ngoten. Nggih, nggih, nggih. Nggih, terus yang kesongo rasa ternyuh. Rasa ternyuh niku janjane rasa mesake ning mung kandhengan rasa ora iso nulungi. Pamane nggih liwat enten pinggir dalan gedhe rowo minta-minta. Nggih. Janjane akeh mbayani kendala blas ora ada duit. Nggih. Tapi rasa mesake kan duwe rasa kan. Nggih. Terus yang nomor 10 rasa netral. Maksudnya netral iki Netral niku adalah orang-orang yang sing wis bisa kalis saka rasa bungah lan rasa susah. Rasa susah itu pamane anakku apa bojoku lara ning kesehatan utawa bojoku utawa pakku mati paling niku di dalam keluargane dalam keadaan sakit atau keluarga dalam mati itu jangan sampai digeduni amarga sudah kehendak Tuhan. Nek pun ngoten niku sampean kalis sangat rasa susah. Rasa bunga netral adalah kalis dari rasa susah dan rasa bunga. Rasa bunga itu pamane nggih dayo ora tau kenal kok maror ngono. Mbah mamriki napa? Niki hadiah kangge panjenengan 10 juta. Niku ampun aku itu tidak boleh begitu. Ya memang saya untuk saya. Nggih, nggih. Kan ngoten. Nek anu biasa gua juga itu hadiah ini. Niku maksudnya masih mengandung rasa bunga. Tapi nek sindikan netral tidak rasa bunga ya wis memang duit 10 juta itu untuk aku ketagih kesejahteraan sak keluargaku. Mati ngoten niku.